Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyyil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Thumma ila hadratin abai wa ummahati wa azwaji wa dzurriyyati wa ikhwanina minal muslimin wa syuhada sholihin wa sholihati wa tabi'in wal ulama il amilin wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sahabati wa abibatil mutafalatin ala Muhammad wa ala masyhur wa rasulil maqdi wa mutasabba ilaihi ma walida wa alikum muslimin syanillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar Aidon. Waqala al-imam lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi wasiyati Sayyidi Ali bin Wafa rahimahullahu ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iyakum wadiyat sira kabeh ayyuhal muriduna ilinga pira-pira wong kang ngarepake ridhone Allah. Wadiya antakau ing nyenta tumiba sapa sira kabeh fi haqqi ahadin ing dalem hae wong suwiji min aqran ni syaikhikum saking pira-pira kancane guru sira kabeh. Fa inna luhumal awliyai mangka satuhune pira-pira daginge pira-pira wali sumun iku upas atau racun. Walau lam yu'akhidukum senajan ora natrapi sapa aulia kum ing sira kabeh. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh summa iyyakum nule wedya sira kabeh minal istihanati saking ngino-ngino bighibati ahadin kelawan ngerasani wong suwiji. Walau lam tablug senajan ora tumeka ing ahad tilkal ghibatu apa mengkono ngrasani. Bal khafu balik wadiya sira kabeh minha saking ghibah aksara ingkang luwih akeh mimma katimbang perkara takhafuna kang padha wedi sapa sira kabeh ida balagot nalikane tumeka
apa ghibah ku ing ahad fa innahu mangko stene ahad waliya iku merintahi ku ing ahad Allah taala sapa Allah taala fa lam mangko weruh sira dalika ing mengko-mengkono qaul Ali bin Wafa ya akhi dulur ingsun artosipun Sayyidi Ali bin Wafa niku wasiat supaya sampeyan kabeh terutama orang-orang yang mengharapkan ridhonya Allah, mengharapkan ma'rifat billah, aja sampai ngrasani guru-gurumu, kanca-kancane guru, terutama wali-wali. Dawuh Sayyidi Ali, sebab daginge wali iku ana upase, ana racune. Senajan para wali kuwi ora serengen dirasani, tapi ngrasani para wali, para ulama iku ana racune. Iso ndadekno apa tingkah laku dadi elek ngoten. Racunnya di situ. Sayyidi Ali ugi wasiat agak cegukan ya, mari bar minum obat. Cegukan terus biasanya. Wasiat Sayyidi Ali niki wasiat supaya kita aja sampai ngino wong sing apa ngino atau ngremeh utawa ngrasani sing rasane nan mau keremehan mau ora temeka maring para wali atau para ulama. Bahkan kudune kita luwih wedi atau sing kita dawakan di winginane, bahkan kita lebih takut kalau seandainya ghibah kita tidak sampai kepada beliau. Sebabnya apa? Sebabnya kita apa jenenge gak iso njaluk sepuro. Nek malah nek gak sampai terus njaluk sepuro malah bagus. Sebab iku waline Gusti Allah. Nek waline Gusti Allah diperangi, dinyek, dihina, maka itu yang murka, yang bendu adalah Allah, karena itu kekasihnya Allah. Maka ketahuan hal tersebut. Paham nggih? Alhamdulillah. Wahdhar lan wedya sira. Aidon halemane. Min akli ghairil halali, sangking mangan barang kang ora halal. Sebabnya apa? Fa inna akla ghairil halal, mongko saduhune mangan liyane barang kang ora halal ya mesti iku ngatosake apa akli al qalba ing ati wa yudlimu lan metengake apa akli ghairil halal bi ing qalbi wa yujibu lan ngaling-alingi apa akli bu ing qalbi andukhuli hadratillahi ta'ala, sangking manjing pengayunane Allah ta'ala. Wa yukhliqu lan ngamuhake apa akli asyaba ing dodot utawa baju. Dari Bang Musonab Syekh Abdul Wahab Asy'arani, beliau dawuh supaya kita aja sampai mangan barang sing ora halal. Kathah contonipun nggih, barang sing halal kaya apa ae sampeyan wis ngerti. Dereng ngerti contone kaya bekecot, kaya babi, didideh, utawa mangan jambu tapi jambune colongan, kene kancane, kene tanggane.
iku aja sampai dipangan sebab ndadekno apa atose ati ndadekno apa tenge ati sehingga dijak ngaji aras-arasen wegah sate atine peteng dijak mikir mohon tur kuwi ora iso mancing ning gone pangayonane Gusti Allah. Malah di sini bisa ngamono klambi. Bisa dadi ngamono klambi sale keringete panganan sing ora halal ibasin bisa ndadekno ning klambi kota langsung dadi blentang-blentang ngono kae. Qala dawu al-Imam Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Alhamdulillah. Kita harus bersyukur ya karena kita bisa mendoakan kepada beliau kita agar mendapat barokah kepada beliau. Allahumma amin. Lau anna abdan lamun tetap seduhune kawula abada iku ngibadah utawa nyembah sapa abad Allah taala ing Allah taala hatta sara sehingga dadi sapa abad mislah hadhihi sariyati iku sepadane iki saka cagak sumainau nulis satuhune abad lam yadri iku ora weruh sapa abad maing barang ya dakhulu kang manjing apa ma jauh fahu ing wetenge abad ahalalun ana ta halal am haramun utawa haram ma balu mongko ora diterima apa ibadah minhu sangking man kudu Abu Hanifah umpama wong kuwi ibadah nang Gusti Allah sehingga dadi kaya saka asline kaya istiqomah jejeg lurus api tapi panganane gak dijaga pokoke ana panganan dipangan bobone kancane bobone sapa ketoke ya saure kancane ya lawuhe dicikok ya ngene botarune gondoke ngono lagi ditinggal sithik terus apa ilang apa sing dicikok ana kopi separo langsung diuyup ngono diombe kopine sapa itu halal apa haram pokoke mlebu weteng maka ibadahnya tidak diterima. Eman-eman ya. Masalahnya di pondok itu adalah mencerminkan kita besok di rumah. Kalau kita di pondok sudah berhati-hati tidak mau makan kalau tidak punya sendiri, ya maka besok di sana juga demikian. Gitu. Di rumah kan pencerminan. Neng pondok saat penake ya mungkin di rumah akan seperti itu karena di pondok itu mencetak watak yang lurus begitu. Wa qala dawu Abu Ishaq wa qala dawu Abu Ishaq Ibrahim bin Adham rahimahullahu taala wa atib lan bersihno sira mat'amaka ing panganan sira wa ma alaika lan ora ana iku ing atase sira ba'da dalika ing dalem sawise mengkono atib mat'amaka Allah tasuma utawi nyenta ora poso sapa sira nahara ing rina wala takumalan ora jumenengi sapa sira alaila ing yakni kersano sapa Abu Ishaq nafilan ing salat sunah
artinya nek makananmu apa, insya Allah kamu bisa puasa. Maksudnya puasa di siang hari dan malam hari bisa tahajud. Tapi ini kita panganan kok gak api, tidak akan kuat mampu untuk puasa dan tidak akan mampu untuk berbuat melakukan tahajud. Wa qala lan dawuh sapa Abu Bakar At-Tirmidzi rahimahullahu taala. Alhamdulillah. Ma mana'a orang nyegah al-qaumu sapa kaum minal usuli saking temeka maring ridhone Allah utawa temeka marifatillah illal istidlalu angin apa amrih dalil ghairi dalil kelawan liyane dalil warakdulan lumaku gancangan fitariki ing dalam dalan ala hadis syahwati ing atase ngeluwehi batas syahwat wa akilul haram lan mangan haram wa syubuhat lan pira-pira syubhat. Kala dawuh Al-Imam Sahal sapa Imam Sahal rahimahullahu ta'ala. Alhamdulillah. Kita masih syukur terus saya bisa menerangkan apa pada masalah. Dawe man lam yakun, man utawi wong lam yakun iku lamun ora ana mat'amuhu apa panganane man min halalin iku saking halal lam yuksyaf mongko ora den buka an qalbihi saking atine man hijabun apa aling-aling wa tasaru'an lan enggal-enggalan ilahi maring man apa ala ukubatu pira-pira siksa wala tanfa'u lan ora manfaati ing man salatu apa salate man wala siyamu lan ora manfaati apa posone man wala sedekah lan ora apa sedekah man. Imam Sahal nek wong ki panganane ora halal berarti panganane haram. Senengane pangan haram monggo atine ora dibuka sapa aling-aling hatinya tetap akan membantu. Artinya dia tidak punya semacam kayak firasat ya. Tidak punya firasat. Nah, wong jenenge ati kan punya firasat, punya basirah ya, mata hati kan termasuk firasat itu. Nek panganane gak halal ya otomatis ngantos, malah justru bisa jadi nanti kena siksaan berupa penyakit mungkin karena makanannya tidak halal. Seperti kalau orang itu makannya babi kan banyak cacingnya itu ya, banyak cacingnya, itu bisa membahayakan dirinya sendiri. Dan yang perlu digarisbawahi adalah sholatnya tidak diterima, tapi wajib sholat. Puasanya juga tidak diterima, tapi wajib sholat. Dan juga sedekahnya tidak diterima karena dia makan makanan barang haram. Selama 40 hari tidak diterima sholatnya dan puasanya. Selama sholatnya layak puasa itu kan Ramadan. Kalau sunnah pun juga tidak diterima karena dia makanan haram. Jadi harus benar-benar dijauhi. Tandone waline Gusti Allah iku nek apa-apa bismillah, nek bar muni alhamdulillah. Dilanggengno ya di istiqomah. Apa itu
kepada Allah. Wakolan dawuh sapa Imam Sufyan. Dawe alaikum netepno sira kabeh bi aklil halali kelawan mangan halal. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh wa aklal harami lan ing mangan haram aja sampe mangan haram. Aja halal ewane. Aja kira-kira wong. Kena haram angel apa meneh halal tidak ya. Kena halal mudah. Haram itu sebahaya. Fa ini mongko sedune ingsun. Kuntu iku ana sapa ingsun. Aku lu iku mangan sapa ingsun. Al halal ing halal. Akra'u maca sapa ingsun. Al ayata ing ayat. Fayuftahu mongko dibuka li maring ingsun. Sab'una apa 70 baban apane lawange. Jadi Imam Sufyan makan makanan halal, baca satu ayat, baca ayat gitu ya. Terus beliau mendapat ilmu 70 bab. Terbuka 70 bab ilmu, beliau paham apa yang ada dalam ayat tersebut. Belajar cerdas, cemerlang karena memang makanan halal itu membawa nur cahaya padane api. Buktikan ya. Falamma akaltu mongko nalikane mangan sapa ingsun minto amiman saking panganane wong layatawarrau kang ora wirai sapa man. Wirai itu tidak mau, masih mau subhat gitu ya. Kalau wirai itu orang yang tidak, maksudnya orang yang wirai itu orang yang meninggalkan barang subhat, apalagi haram. Jadi makannya halal terus. Kalau yang tidak wirai, makannya subhat dan haram. Layatawarrau kang ora wirai sapa man sirtu mongko dadi sapa ingsun akra'u iku maca sapa ingsun al ayata ing ayat wa uraddidu lan bolan baleni sapa ingsun hu ing ayat fala yuftahu mongko ora den buka li maring ingsun babun apa lawang wahidun kang siji. Iki dawuh Imam Sufyan Ats-Tsauri. Beliau ketika makan panganan halal belajar itu langsung terbuka semua, paham semua 70 pintu terbuka. Tapi ketika beliau makan makanannya orang yang tidak wirai, entah itu orangnya pokoknya gak wirai lah, beliau itu membaca ayat, belajar diulang-ulang, tidak ada satupun yang paham gitu ya. Jadi mulai dari pondok itu kita harus wirai gitu ya. Kalau itu tidak jelas makanannya jangan dimakan, biar supaya halal terus makanannya, belajarnya semangat, mudah dan lancar. Wa qala lan dawuh sapa Asy'ari Asy'adili rahimahullahu taala. Alhamdulillah. Dawuh Syekh Ali Asy'adili. Wa man utawi wong akala iku lamun mangan sapa man al halala ing halal lana mengelemes qalbuhu apa atine man gampang dituturi, gampang nyantole, lemes warak kolan tipis apa kolep wanara lan padang apa kolep padang artinya oleh al ilmu nurun, ilmu juga cahaya, kolepnya cahaya masuk pas sinonim begitu ya, tutup jadi mudah banget kita belajar. Wakola lan sithik naumuhu apa turune man
turune mau saedik. Jam 11 bareng ngaji terus turu jam 12 siji loro telu wis tangi kan sithik sampai isu wis gak turu maneh begitu. Itu tandane manganane halal begitu. Bisa introspeksi diri. Ini tandane makanane haram kuwi digugah kuwi abot angel. Digugah tangi tapi mojo merem maneh ngoten. Ketika ngono ya ning ngisor tangga atau kempulan maneh. Iku tanda-tandane panganane haram. Angel digugah alamate. Karek awake dhewe nek digugah angel apa gak ngoten ya. Dadi nek turune sing digugahane gampang berarti panganane halal. Walam yuhjab lan ora den aling-alingi apa kalep an hadratillahi ta'ala saking pengayonane Allah Ta'ala. Iso-iso duwe basirah indra keenam, duwe firasat begitu. Kan orang yang punya engkes itu punya firasat bahwa itu bukan kok dari bisikan-bisikan jin atau apa, tidak, itu memang punya firasat, punya indra keenam. Kalau ngono enggak usah metu saiki kok ae capek saiki jadi kan wong punya firasat punya indra keenam. Wadalika wa man utai wong dawuh Ali Asyadi wa man utai wong akala iku lamun mangan sapa man ghairal halali ing saliyane halal manganane kok haram terus kosa mongko atos kalbuhu apa atine man kandhane kaya apa dadi iblis gak dirungokno mlebu kuping tengen metu neh kuping tengen bendal nggih mental gak iso mlebu nek metu kuping kiwa aja lumayan dilewati iki boten bendal sale atine atas wa ghaladzulan kasar apa kalem wa adlamalan peteng apa kalem kaya oli kaya kitab ireng wis gak apa jenenge wis ora kena dijawab apa. Maksudnya iki peteng kaya oli mesanging petenge mangane haram terus begitu ya. Wa hujiba lan aling-alingi apa kalep an hadratillahi ta'ala saking pengayonane Allah Ta'ala. Sekanti dirasa belas. Wa kasuralan akeh naumuhu apa turune man turu terus esuk turu awan turu sore turu bengi turu pemeneh ngoten ya. Iki tanda-tandane mangane barang sing ora halal. Glimbung terus glimbung. Ayo no, wong tekan enggak ya. Wadhalika. Jadi mulai kita di pondok harus belajar ya. Kalau harus yang halal nih kanggone dhewe aja dipangan. Wadhalika uta mengkono kasurana umuhu min jumlati rahmatillahi ta'ala iku setengah saking jumlahe rahmati Allah Ta'ala. Lianna akla ghairil halal krana seturune mangan barang kang ora halal yuhariku iku ngobah-ngobahake apa akla ghairil halal ngobano al-a'dha'a ing pira-pira anggota lil ma'asi maring pira-pira maksiat fa ya telubu mangka nubrih kullu udwin apa saben-saben anggota minggu saking man ayasiya ing nyenta maksiat apa kullu udwin fa ya tafaddola mangka paring kanugrahan
Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala alaihi ing atase man bin naumi kelawan turu liyuriha supaya ngelerenake sapa Allah hu ing man minal ma'asi saking pira-pira maksiat kama annahu kaya sedune Allah ya tafaddalu iku paring kanugrahan sapa Allah ala ta'i ing atase wong kang taat bi aklil halali kelawan mangan halal liyukima supayane jejegake sapa Allah hu ing atai baina yadaihi ing dalem antarane ngersane Allah lailan ing dalem waktu bengi wa naharon lan ing dalem waktu rina. Dewa dengan didhawuhake nek mangan halal niku atine lemes, tipis lan pada sikile turune. Tapi nek mangane ora halal atos atine, kasar atine, peteng atine, akeh turune. Tapi di sini dikatakan akeh turune daku termasuk jumlah sangka rahmate Gusti Allah. Sebabnya apa kok termasuk rahmate Gusti Allah? Sebabnya mangan barang sing ora halal iso ndadekno iso ngobahno anggota nglakoni maksiat. Jadi provokator begitu. Jadi kejahatan, jadi kemungkaran. Tapi nek turu kan lumayan alhamdulillah turuan aturune akeh akhire anggotane ora sida nglakoni maksiat. Diparingi turu ku ya termasuk fadl anugerah dari Allah supayane leren sangka nglakoni maksiat. Kaya oleh Allah paring kanugrahan wong sing taat kanthi mangan barang sing halal supayane nek wektu rina lan bengi iso ngibadah nang ngene Gusti Allah. Paham ta? Wa qala lan dawuh sapa Sayyidi Ali Al-Khawas dawe man utawi wong akala iku lamun mangan sapa man al-harama ing haram wa atola lan dawaake sapa man al-ibadah ibadah fahuwa mongko utawi man kal hamami iku kaya manuk dara alati kang rakoda kang ngengkremi apa hamam ala baitin ing atase endhog fasidin kang rusak. Fahuwa mongko utawi hamam yut'ibu iku mayahake apa hamam nafsahu ing awak dhewe hamam fitulil maqami ing dalem suwene manggon sumala yufrihu nuli ora netes apa baitin syai'an ing suwiji-wiji bal yukhriju balik ngetokake apa baitin madarron ing perkara kang basi. Jadi dawuh Sayyidi Ali Al-Khawas wong sing panganane haram tapi nglakoni taat, nglakoni ibadah digambarno kaya manuk dara sing ngkremi ndoke tapi abor rusak. Iku berarti manuk kuwi mayano
awake sale ngengkermi terus sampai pirang-pirang dina jebule ora dadi manuk ora netes tapi malah dadina perkara sing basit dadi abot kaya ngono kuwi gambarane wong sing mangan haram sing nglakoni ibadah aja sampai dilakoni percuma berguna ya percuma tak berguna mangan sing halal-halal mawon banyak yang halal yang kita makan kepengen jaluk aku jaluk ya aku sediae ya misale nek wis dipangan atau wis diombe lagi ngomong aku tak cukup ngombemu tak pangan tempemu asline nang ati kuwi ya piye ngono ya tapi mau wis dipangan masa apa dikon kelepek kan juga tapi nggak boleh seperti itu ya nggak boleh berarti ya kan kurang halal berarti itu namanya karena artinya sing dijikon mau kan rada akal wa min mafasidi aklil haram lan iku setengah saking pira-pira kerusakane mangan barang haram istihalatuhu utawi ngaleh rupane aklil haram naron ing geni fayudhiku mongko ngilangake apa aklil haram sijiyatal fikri ing limpate mikir gak cerdas blas nek pangane haram mo dikon ngapalno mo dikon mikir cale gak cerdas panganane sale haram geni sing ngilangno kecerdasan meskipun dia minum susu minum B2 9 itu ya mengandung seng barang ginseng atau apa kuwi tetap kalau itu barang haram tetap menghilangkan kecerdasan waladzatal dzikri lan enake zikir kon zikir ya meneng gitu ya ora gelem muni tapi yo zikir kok dene ora gelem zikir wayuh riku lan ngobong apa aklil haram nabata ikhlasin niyati ing cecukulane ikhlase pira-pira niat ilang kabeh niat sing ikhlas sale peteng atine panganane haram harus dijaga ya wayu ami lan butaake apa akul haram al basirata ing peninggal ati kang aran duwe firasat kang aran duwe indra keenam wa yudlimu lan metengake apa akul haram al basara ing peninggal orang yang makannya babi makannya anjing itu matanya banyak yang min gitu ya entah plus atau yang kabur gitu ya karena itu melemahkan mata pokoknya yang makan haram itu bisa metengno mripat wa yuhinu lan ngapesake apa aklu haram adina wa yuhinu lan ngapesake apa aklu haram adina ing agama dadi tipis dadi kendel nglakoni maksiat karena anggotane digerakno maring maksiat wal badana lan badan sudah tidak kuat lagi badannya wal akla lan akal wa yurisu lan nekaake apa aklu haram al ghaflata ing lalinan padahal lagi diapalno padahal lagi belajar ditinggal 10 jangka wis lali sebab barang sing haram wan nisyana lan tegese lali wa yamna'u lan nyegah apa aklu haram min dawqanil hikami saking ngrasakake ilmu hikmah gak bisa merasakan nikmatnya ilmu
wal ma'arif lan pira-pira ma'rifat karena makan haram. Wa atola lan dawake sapa Syekh Ali Al-Khawas bidalika ing dalam mengkono akil wa haram. Sumaqala nuli dawuh sapa Syekh Ali Al-Khawas dawe wa bil jumlati lan kelawan global geblengan global jumlah kalau jumlah fajami'ul ma'asi mongko utawi sakabehane pira-pira maksiat allati kang ya fa'alu kang nglakoni ing al ma'asi al abdu sapa kawula iku innama sababuha iku pestine utawi sebabe jami'ul ma'asi wa ma'asine kule aklul harami iku mangan barang haram. Faman mongko taing wong akala iku lamun mangan sapa man al harama ing haram wa talaba lan nuprih sapa man ayyamala ing yen to nglakoni sapa man at-ta'ata ing ta'at faqad rama mongko temen-temen nejo sapa man al-muhala ing perkara kang muhal iku dawuh Sayyidi Ali Al-Khawas. Jadi kabeh maksiat sing dilakoni wong Allah iku sebab musababe sangka mangan barang haram. Pengaji malah dodol, sekolah malah dodol. Itu sebabnya mangan haram. Harus diintrospeksi. Sebab wong sing mangane haram tapi kok dene boleh atau nglakoni taat berarti padha karo wong kuwi nejo barang sing mohal. Barang mohal itu gak mungkin terjadi. Ya aneh tapi nyata. Fata morgana untuk amun-amun. Makanya kudune makanannya sing halal. Tambihun utawi iki iku ana perhatian pepelit. Yajibu wajib alaman ing atase wong akala kang mangan sapa man syai'an ing suwiji-wiji summa wajada nuli nemu sapa man ba'dahu ing dalem sawise akul haram nemu alamatan ing tondo min alamatil harami saking pira-pira tandane haram utawa alamate haram apa sing wajib ayyakhuda apa nyeto ngalap sapa man fil qai'i ing dalem mutah in amkana lamun ngangake apa akhoda yakhudu iku ing man wa illa lamun ora amkanahu ayakhuda fil qai'i niku wa illa lamun ora amkanahu akhoda mongko tumandang sapa man fit taubati ing dalem taubat wal istighfar lan istighfar. Dawuh Mbah Musonef Syekh Abdul Syaroni wajib tumrape wong sing mangan barang setelah dimakan kok ternyata ada tanda-tanda itu barang haram, maka dia harus segera memutahkan ya, harus diutahno. Iku nek lagi dipangan karena buat dilakukan kalau sebisa mungkin diutahno. Itu kalau mungkin ya. Tapi nek wis rong dina, telung dina mosok apik diutahno ya gak mungkin. Dan wis kadung kepangan piye? Maka harus taubatnya piye? Tobat nang Gusti Allah yang pertama, yang kedua niku hakul adami, hasil curian atau hasil
mukhasabat ya, makan hasil curian ambil dari orang yang tidak ada izinnya, ya harus minta halal. Neka anu ya neka halal ya diijo ini pokoknya seperti minta halal, taubat terus istighfar supayane apa? Supayane atine tetep panjang, aja dibaleni mangan. Nek lagi dipangan kok terus tunggonku mau pangan langsung diutahno gitu ya. Kalau jalur syukurane jalur halale nek ganteng ya ganti rugi ya tak tukono tak ijoli sesuk seperti minta halal. Itu kata bahasa Syaikhul Wahab Asy'ari. Wa minal alamati lan iku setengah saking pira-pira alamat tandane haram ayakuna utawi yen ta ono disyara'i iku kedue syariat ala zalika ta'ami ing atase mengkono-mengkono panganan i'tiradun apa melawani min haitsu wat'in saking arah nyelahak min haitsu wat'in saking arah nyelahake min haitsu wadu'a saking arah nyelahake sapa man al yada ing tangan. Artinya termasuk tanda-tanda haram itu kalau makanan itu nulayani maring syariat. Syariat itu halal apa tidak gitu ya. Itu kalau menulayani syariat berarti itu tanda-tandanya haram. Jadi jangan dilanjutkan, jangan diambil, jangan dimakan. Pokoknya sehingga benar, sehingga cocok untuk syariat harus diikuti.